Jadi ngene Bu, kita itu harus tahu dulu Bu, bentukan-bentukan fosil-fosil manusia yang ada di muka bumi. Jadi kok nek pas kene ngajar, arah-arah itu paham Bu, ketika kita memberikan materi. Nah contohnya kok iki Bu, nyok. Ya. Nah kayak contohnya iki Bu, iki ya, iki ngono fosile menungso sing kakek maido. Ya ini iki Bu, bentukane fosil menungso sing kakek maido. Lambene ngono ya, Bu. Heeh, lambene mecoco. Motone mendolo. Iya. Wis ngene iki bentukan fosile. Medeni ngono ya. Heeh, dadi Ah, nek pas mati bentuk fosile wong kakek maido wis ngene iki. mecoco ngono lambene ya. Terus lambu motor Ibu. Heeh, ya Sono iku cicil fosil ngono menungso. ya Allah. Bisa, sampean paham ah? Iya. Fosil menungso sing kakek maido. Medeni Iki. libano ya. Oh iya, Ya, delok entar iku. Dadi kene paparan nang arek-arek iku Iya. seperti ini bentukan fosil Iya, menungso. lambene koyo ngono ya lho. Iya. Ya, bisa. Oke, paham? Paham, Oke. paham. Nah, selanjutnya Rono Bu. Ya. Fosil menungso sing liyane. Ya. Cuma warga